Gorontama. Ini poralnya datang. Iya, koral iki. Modal koral wis. Oke. Ya muat ora, muat ora. Ya, aman, aman. Ayo. Nih, si model koral iki ya, mari iki engko. Kuwi ya jebakan Batman kuwi. Dune ram kuwi, mau suk wis keplentong nang ngono mobil. Ini sebelah kiri dikasih koral dulu. Wah, abadikan kah ben maer kah? Udam ya waras lah. Brondolane liang kodenge liwate. Iya, duna kabeh kono. Lah, malah miring. Ini baju, geber. Ember trong, geber trong. Kena buai balen kae. Maju titik, angkat pisan kun ben serak ngupacul. Wis karo buah duna kabeh kowe. Cintek di kena karo buah weh serantek gila yuk mantap weh mantep weh pokoknya yuk monggo monggo. Cipat dua tak ae ngarit mantep pokoke enggak nama ning gue tutang syuting wae lah kowe lah. Ibu-ibu wae wis canggih nang kene nang jalan dunyu nggo metik. Wis ora sambat kowe lah ibu-ibu wae nang kene wis. Pengalaman seragam motore wis. Eh, pertama. Ya wis ngelen kae, tinggal ngerapih nama ning jalur iki kepetuk wis. Di sana jalur iki. Tak tunggu ning. Lendut lu dia salah anu wis lendut jadi lendut lumpur ini melut gelit mantep ki. Diterak dirampung ki korale. Diterak korale ilang yakin langsung. Campur lumpur. Yo.
Ya, di belah mana ini? Linggang yakin. Kita bulung pure. Belum pure ditahu ya. Arep ngendi ya? Mangko. Oh iya, monggo. Ngemilih kanan sing kepenak dalane. Angkot, tenang angkot cuy. Yo, kae. Angger ditibak kena nang nganu nang blekokan ya ilang duite tetep ngumbah. Woi, Pajiru ya penak woi Pajiru. Nekat tukang arit Nusantara ge. Ngebut boy kon. Nanti Pak Tupa. Yo, terima kasih Pak Tupa. Monggo dilanjut.
mantep pokoknya wis.